Desa-desa kae akeh kambil. Ning Apa? ana gantilane. Nek ngematke raine lho, nek omongan rasa ngematke ngendi-ngendi mripate. Aku ki ngalamun bayangke kambil. Lah terus maksud Kambil lho. lah iya. Ana gantilane nek kuwi. Heeh. Entetin. Apa? Aku ora duwe kambil lho. Tenane. Tenan. Cilik-cilik ora duwe. Ora. Wong aku kuwi dhewe ora duwe kok. Tekan duwe. Ora. Aduh. Jeruk. Jeruk ya ana ngono. Ana. Jeruk ana kok. Apa? Jeruk. Jeruk. Latin kiran dhewe jeruk kok jeruk. Lah apa? Lambo aku ora ngerti kok. Aku duwe wis jeruk nang omah. Jeruk kikit kae lho cilik. Oh, cilik. Ana kok tutup gelas.